plok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu sapi rasane lodak legi susu penyanyi Rasa enak sekali. luwe becek opanono timbang pepisahan mratyakan sulesya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung atuh ke anjipung jiwa ragaku kok kurung pakurmatan mambrung rupuk ngarepindo kowe kepengen urip neng desa wae apa neng kutha gedhe? Teng desa mawon kula. Nek neng desa wae tak tukokne kandang sak wedhuse. Nah, penak niku, ayem niku. Nek neng kutha gedhe kowe tak tukokne omah sak mobile ning gambar. Ya, dilanjut. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukokne deman bakal luwe becek opanono timbang pepisahan mratyakan sulesya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan baputra kowe bocah gunung nadyan bocah gunung atuh ke antrimpung jiwa ragaku kekurung pakurmatan nambrung
rubuk ngarep pintu. San, aku bareng ngene iki kelingan sing ora-ora. Sing pripun? Kelingan sing ora-ora ya, Nok. Sing pripun? Nah, ampun. nek wong Sing lanang pun tinggal wong wedok kuwi rasane wis ra karo-karuan, beda karo sliramu Yayi. pripun aku lah nggih Nek wong ditinggal wadon lho. tinggal wong lanang ketoke kok ya biasa wae. Golek ganti gampang. Boten. Niki wae wong ngele ra umum kok. Urip ana kekete